Satpam kemana Pak Satpam? Piye kurang opo aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati ora aku wis ra iso ditambani nyipat iki ora iso dierengke jejer dheweke andom tresno umbar patune asmara lali aku yen to gandeng wong lanang liya Pakde monggo Bu monggo lagune monggo diputer niki. Iya, iya. Elsa, wede, service. Kurang opo aku iki dadi wong priya. Kurang opo. Kurang opo aku iki gone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati atu ora bisa ditambani
lagu kayak brene. ora bisa tak kedepi yen tan weruh sliramu jejer dhewe mantung tresno pangajap rino lan wengi ola bali bojo nglarani ati yo iya iya Nyuwun Pak D ngoten. Pak De pundi Sing nggawa to ya. Niku lho Pak D iku lho. ayo Pak De monggo inak monggo Pak De nangis sajroning atiku nalika Sliramu. Mas Bro. Ini slirat akrasa aku nangis gambat karo sapa. yo tak suwon pinolan moga-moga Gusti ijabahi sakenapan anggonmu bali bisa kumpul Sing kaya ing pundi Jaranan, ayo ayo jaran Ini Mas, jaran kole jaran nduk jaranan jarane jaran kete taun nono windono ono tak anteni nduk ing pucuk ing tresno monggo Pak balong nangka bebasane mung katon liramu wae Ojo lali pamen joget deh Mas. Begini Iya, iya. Terima kasih. Mak, Alek joget yang salah. Hei. Sing ngendi, Mas? Heeh, heeh, heeh. La la la. Ina. Monggo, Pak. nangis sajroning atiku Monggo le. joget. nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa nduk aku nangis kudu sambat karo sapa tak tambah sini tak kena Asik. Tak Ade, joget, Dek. pinolan wangi. malah lenggah lho Moga-moga Gusti ijabahi sakenapan anggonmu bali bisa kumpul sendok lagi diudarke aku kira wae jaranan jarane jaran keci jaranan jaranan jaran mela jaran keci taun sore neh ya rono sik ndok mbok sore neh rasane
mung katon kon sliramu wae Ojo lali bawalingku sampun matur nggih. Campur sarinya Indonesia bersama Cera Foto juga. Iya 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 iya. Iya Iya iya. Goyang Pak Yono. Lo lo. Ina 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 ina. Masuk. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu eneng kono gae kawang-kawang angel dilaleke ira Aduh wong muga-muga Gusti tansah amarna Iya iya. dadi srana usada lara asmara hae Hae mboten iki. yang lain kok sekarang mulai gampang wis cekelen janjiku Siap, Bang Komandane ning kono aku siape ning kono berarti. ATM-nya adoh padahal Nggih nggih nggih. Aku nganteni Peringat janji-janjimu Kapan aku bisa nambani lara asmara Ya ayo toh Pak Sariman boy aku iki digerongi ngono lho Iya, Padha iya. rokok-rokokan wae Iya iya. suara elekku ben ketutup ngono lho Apik suarane Pak Yono niku. Hae hae. Goyang Pak. Sampai bawah, sampai bawah, sampai bawah mboten. aduh wong manis nalikane sepisan ketemu eneng kono gae gawang-gawang angel dilaleke Bengawan Solo. Aduh wong bagus. Aku ora bakal lali.
ngono wis tenangno pikirmu. Ya. Ora ketan Semangat nonton le maksudnya. semangat. Bapak hajat nganti guyu lho. Aku ngene ora ngono yo seneni tuan Tuan rumah. Tuan Sariman nge lho. Kudu sing apik. Aku ngate Ayo katanya mau joget, katanya mau nyanyi. Bisa ngelonggoke atiku oper ndek tak gendong kemana-mana Hop mas, hop Pak, sampai nyojo sentimen, kene mbukai aku ora. Ya ora ngono, wong ki ya melok bolone padake. Aku ya rambuté ya dawa. Piye, kok mburi ya iso. Sabto Pandita Ratu mung sliramu datya ing sisiku. Sing lelone tresnaku bakal kinowo mati Elesane campur sari Indonesia sekap Rables
lagunipun. Guyon-guyon Pak sampean terus rogosak. Niki dibabraske mboten lagune. Guyon-guyon ora santai lah. Terus oh ya terus Pak, ya. Mas. Sabda pandita ratu. Iya. Siramu. Datya ing sisihku. Amogi Gusti anggrilombe tresnaku bakal kinawa mati. Hop. Matur sembah nuwun nggih Pak nggih.